Ora perlu ada-ada dalang awi apik-apik. Kowe arep golek sing gremeng ya akeh. Sing butuhe nyabetne kleru ya enek. Ya ampun. Komplit pokoke. Kowe urung-urung jenenge Mas Lasno to? Dereng. Wo, gondo glendem. Ayo. Joget to kok. Mas sapa wis lali sliramu. Dek semana yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Jogetan tatap tangan karo aku. Dadi otopo kangenku kangen. Baliling alikoyo. Sapi rasane waktu biyen ucul dhewe. Ngangot terus eling kancane. Zaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun senang atine. Emas gelang alit ali-ali. Sadurunge kanggo kangen iki. Prasasat ngimpi durung bisa bali. Rasa kangen wis bisa mari. Beduke mikir kono mereka apa, Mas? Apa wis lali sliramu. Asik. Dek semana yen dolan karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis samestine kali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Sapi rasane waktu biyen ucul dhewe. Banget terus eling kancane. Zaman semono yen dolan rame-rame. Guyub rukun seneng atine. Rasa kangen wis bisa rasa sakit durung utuh bali. Rasa kangen wis Niken Salindri. Wah. Kenyo Kediri, Ambudaya ngrungkepi seni. Amin. Luar biasa. Tepuk tangannya mana?
Masyarakat disapa dong Mbak Niken. Injih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Kagem bapak-bapak yang terhormat dateng lenggah dateng ajeng. Kula ngaturaken sugeng dalu, selamat menikmati. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga diberi rezeki yang banyak, kelancaran segala urusannya. Amin. Sudah. Yang penting doa terbaik. Alhamdulillah Mbak Niken. Injih, Abah. Ngawi iki gudange dalang. Di Ngawi kuwi arep golek dalang sing piye enak. Nggih. Ternyata Kabupaten Ngawi sanggup menatap ke depan, menjawab tantangan untuk seni pedalangan. Tepuk tangan untuk Bupati Ngawi. Ora perlu ada-ada dalang Ngawi apik-apik. Nggih, Kowe arep Mas. golek sing gremeng ya akeh. Sing butuhe nyapetne kleru ya enak. Ya ampun. Komplit pokoke. Kowe urung roh jenenge Mas Lasno to? Dereng. Wo, gondo glendem iki tenan. Iki dalang Werkudara iki. Wonge gedhi tapi suarane cilik. Lah iya.